Kowe sapa? Kula Rara Suli. Ayu ya kowe Suli. Oh, panjenengan. Kena kaya ngene kok ayu. Tiyang kula menika nggih namung lare dusun kok. Tak ewangi ngumbahi meneh. Oh, ngumbahi? Yo. Ah, boten. Kula isin wong panjenengan iki kakung kok ngewangi ngumbahi aku saru to kuwi. Ora apa-apa. Ah, boten, kula jek iso ngumbahi dhewe kok. Isin kuwi nek dirasakake. Nek ora apa-apa. Kula ya nggih dadi guyu wong-wong ning nika sing padha ngerti. Kae Suli kok ngumbahi karo bocah lanang to, kae njer kula disen-isen to mengke. Oh, cetha mono kuwi duwe bojo. Bojo? Oh, mboten duwe, kula dereng duwe bojo kok. Ora padha karo aku. Jenengan kok nggih. Kok dadak bojo barang. Pen nggih kula tak wangsuli nggih. Sik to. Ah, kula selak disrengeni simbok, mengko yen nganti awan jar aku disrengeni cobi. Suli. Kula aku mlaku-mlaku adoh saka tanah Jawa, saka kulon, saka wetan, akeh ketemu kelawan wong wadon nanging ora kaya kowe. Bedane? Kowe ayu. Oh, panjenengan nika ngalembono ora wis-wis nggih. Nyatane nggih mung kaya ngeten kok ayu to. Mbok mboten sasanget-sanget tesulipun ngalembono. Aku lho njer dadi isin wong kula genarepane ya mung kaya ngene kok. Suli. Kula aku kesepen menyang ing tanah Jawa. Ajeng? Bisane aku ora kesepen kepriye? Gawanku dinarokeh ora ana kang ngrumati. Ora ana kang nyimpen. Kangge mbok riyen panjenengan nika karo wong. Pancene dinareke kaya ngene napa? Kula rewangi nggawa napa? Ya kuwi sing Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para dulur, monggo kita sami midhangetaken sandiwara ketoprak kanthi lakon Baron Sekeber bagian setunggal. Sugeng midhangetaken.
Rekian Patih Singoranu ingsun tampa banget gawe suta marwataning penggaling sun mung pujiastuti ningsun wae kebat sira tampani Singoranu. Sanget anggen dalem nampi mugi murakapana sadaya para prajurit ingkang dereng marak wonten ngersonan dalem Kanjeng Panembahan Senopati. Paran pawartaning praja Mentaram ing dina pasawanan iki Singoranu katitik sadaya para andhanan dalem boten wonten ingkang nggotangaken dhateng pasawananipun sadaya samya sayek-seka kapti sumungkem wonten ngersonan dalem Kanjeng Panembahan Senopati. Syukur-syukur yen to kaya ngono. Tegese padha mungkul marang karyaning praja Mentaram, ora nungkeng padha lirwa ing kewajiban rak ngono Singoranu. Nah nggih. Mula ingsun keparengake lenggah ingkang prayoga Jadarbe rasa ewulan pakiwuh. Perlu panjenengan bakal ngembat praja kanthi tetimbangane panjenengane Wajuru Mertani minangka paran para ning praja ngono Singoranu. Ngestokaken dawuh dalem Kanjeng Panembahan Senopati. Kanjeng Prameswari tawa Diajeng Rekna Dumilah. Dawuh dalem Kanjeng Panembahan. Ingkang slira wis kepareng nderek anggrawi ana ing pandhapa pasawanan Mentaram dina iki, apa wis paripurna pakaryanira jroning Datulaya ing Diajeng Rekna Dumilah? Inggih Kanjeng, kewajiban kula ngrahaken sadaya para kadang wanita boten wonten ingkang sami nglirwakaken. Namung kula ngaturaken pangabekti Kanjeng Panembah. Iya ingsun tampa Diajeng Rekna Dumilah. Astuti ningsun wae kebat sira tampani Diajeng. Sanget anggen kula nampi. Mugi ndadosna jimat kawula Kanjeng Panembah. Diajeng Rekna Dumilah. Inggih gandeng panjenengane Wajuru Mertani paran para ning praja uga rawuh ana ing pandhapa lan pasawanan dina iki. Ingkang slira ingsun keparengake lenggahing prayoga, mbok menawa ana cicir lan ceweting pangandikan ingsun, ingkang slira tak keparengake atur panyaruwe Diajeng. Menawi sampun wonten kepareng dalem kula tansah ngestakaken dawuh Kanjeng. Nuwun mangke to Wajuru Mertani, dawuh panjenengan dalem. Ngaturaken sugeng rawuh wonten ing salebeting pasawanan dinten menika Wajuru. Yo. Banget ndadekake gembiraning ati. Ayo amarga sangka pamuji kang sira dalem jebeng Panembahan Senopati. Sowanku ana ngersa tenan dalem padha rahayu. Ora ana alangan sawiji boyokipun. Ayo mengko sok baline kepiye kahanan kang sira dalem? Awit saking ageng berkah pangestunipun Wajuru Mertani ingkang rumentah dhateng kula. Saking raos sing manah kula anggen kula ngembat negari Mentaram menika babar pisan mboten nuwaken kuwuring panggalih. Kula pitados Wajuru. Menawi sadaya menika namung saking ageng berkah pangestunipun Wajuru. Syukur yen kaya ngono. Pancen dak suwun rina wengi anggon kang sira dalem mengko kawibawan supaya tansah jinangkung kang murbeng dumadi. Nggih, matur sembah sewu nuwun. Supaya bisa kalis ing saniskara adoh sangka sakoeng rubit. Sembah sewu nuwun Wajuru. Kula pitados menawi Wajuru menika mboten wonten raos kapalang tanggung anggenipun mangku Panembahan Senopati angembat negari Mentaram rak mekaten Wajuru. Mapan jejiban kang sira dalem durung rampung. Sanajan kang sira dalem wis kagungan kawibawan. Sinuyudan sakabeng para kawula pangdang-dangku panggadang-gadanging atiku. Lho nggih Wajuru. Jeneng durung rampung nandhar. Saestunipun makaten. Wajuru Mertani, ing pasawanan dinten menika kula pancen sengaja mboten angembat kawigatos ing pasawanan. Yo. Namung wonten bab ingkang gumathok ingkang perlu badhe kula aturaken wonten ngersanipun Wajuru Mertani. Ayo nek ana kersa nang dalem paring dawuh. Kang sekira aku kudu nderek ngembat kersa nang dalem ayo sak kadaring nalar
Aku mbudidaya supaya bisa atur pepajar kersa tenan dalem. Saestunipun mekaten Wajur. Wiwit sasedanipun Kanjeng Rama pemanan sinebat Ki Gedhe Mentaram Sawargi. Kula nate kaparingan jimat pangandikan sakecap nanging menika ingkang kedah kula esti ing salami-laminipun. Wajur. Pangandikanipun Kanjeng Rama Ki Gedhe Mentaram nalika semanten menawi to kula ing salaminipun kepareng angklenggahi kawibawan ing negari Mentaram menika mboten kepareng aningkur dhateng Wajur Mertani. Ya. Langkung-langkung menawi kapinujon ing wulan Sura ing mangka Wajur. Ing saben wulan Sura kula kedah saestu nyadong dawuh sang keparengipun Wajur kanthi suci ning manah kula. Ngiras pantes kula badhe memenget dhateng sabdanipun Kanjeng Rama pemanan Suwargi. Kapinujon menika ing wulan Suraduh Wajur. Kula kedah tumindak menapa kula kedah sumangkah dhateng pundi pura kula. Kanthi menika keparenga kula anyadong dawuhipun Wajur. Nandalem malah yen Kang Sira dalem ngersakake nginguk marang lelembaraning lelakon sing wis kawuri. Niki Malah menggaliyo lelakon sing wis kepungkur wiwit duk kalane alam Kasultanan Bintoro Demak. mekaten. Jadi kalau semono jaya-jayane utawa agung-agunge kawibawan Bintoro Demak. Mekaten. Nganti Kasultanan Demak dilih nyang Pajang. Nganti ana lelakon pemanahan ya bapakmu antuk kanugrahan saka ngersa dalem Sultan Hadiwijaya ya King Rama. Mekaten. Diparingi geganjaran alas metao. Ya merga anggone wis labuh marang ngersa dalem Ing Rama Sultan Hadiwijaya. Mekaten Wajur. Ya sedane Riyo Penangsen. Kepundhenmu ing Jipang Panola. Kasinggihan. Wiwit alam Demak Bintoro Pajang nganti Praja Mataram saiki iki kawula durung tau ngrasakake tentrem. Mekaten. Kanane mung tansah pasulayan ing antarane kadang padha kadang. Lah iki tetep dadi jejiban Kang Kira dalem. Kawula ki padha ngelak. Kapan to kawula padha ngrasakake ayem tentrem sing tanpa duweni rasa kuwatir lan sumelang. Ayo sumelang lan kuwatir mau ora ana liya kejaba ya mung kahanan peperangan. Yen cilik pasulayan yang gedhe iki peperangan. Monggo peperangan kuwi wae ya mung tansah kapitunan. Lah, sakwise Kang Kira dalem sumeneng Panembahan Senopati. Nggih. Hari kala semono sadurunge Kang Rama Hadiwijaya kurut ing kasedan jati paring pepacuh yen Kang Slira ora bakal bisa dadi sultan iki ora sak dadak nganggo penggalian. Wis ora dadi sultan ora apa-apa. Sauger Kang Slira dalem bisa ngayomi sak kabeh para kawula dasih, bisa ngademi atining para kawula, tak kira derajate padha karo ratu. Lah mongko iki urung rampung. Anggone nandangi jejiban memangun amrih endahing Praja Mataram kira urung rampung. Iki Kang dalem kudu prihatin. Wajur Mertani. Saestu panjenenganipun Wajur tiyang sepuh ingkang kedah kula pepundi. Kanthi menika menawi ata sadaya kula anggrimbang-rimbang wiwit saking pangandikanipun Wajur sepisanan ta wiwitan ngantos dumugi pungkasan menika saestunipun raos cuwa salebeting penggalih kula. Nanging sadaya menika menawi Wajur menika sampun saged amestakaken lan kula kedah tumindak menapa ing salajengipun merinaning manah kula badhe kula birat mbaka sakedik badhe kula icali ketang kula mboten saged sinebat dados Sultan Agung
kula mboten saged sinebat dados payung agunging ing Nuswantara Jawi kula trimah wajur. Iya. Nanging kosok wangsulipun ing salajengipun mboten ketang turun kula ing benjang menika saged tok ambawani ing Nuswantara Jawi run tumurun wajur. Ayo kabeh mau mung sumarah ana kang sira dalem. Nggih. Dadi Kang Maha Agung iki tansah ngijabahi utawa tansah ngudanani sakabehing panyuwune para titahe. Sager titahe mau budidaya gelem ngupaya sarana, gelem tirakat, gelem ngurang-ngurangi. Tak kira Kang Maha Agung uga ora bakal wurung anggone paring geganjaran marang para titahe. Lah, saiki kanggo rancaking pakaryan kang sira dalem ngadani wangunaning praja ngayomi para kawula ing Mataram, ayo aja ninggalake pepacuh rong perkara. Jeneng panguwasaning praja mono siji panguwasa, loro kawicaksana. Kuwasa tok ya ora bakal bisa rampung, wicaksana tanpa panguwasa ya ora dadi. Makaten. Lah, panguwasa lan wicaksana kanggo tetimbangan. Jebeng Panembahan Senopati. Kula wajur. Iki manut marang lakuning swasana. Ya kang jeneng firasat utawa pralampita, perlambang. Makaten iki. Aku nampa warsitaning Kang Maha Agung. Makaten. Tentrem lan oraning praja Mataram, mulya lan oraning praja Mataram iki gumantung kang sira dalem, jalaran kang sira dalem iki dadi pakuning praja. Wajuru. Gumatok saking pangandikanipun Wajuru menika. Menawi to kasebat mulya lan tentreming negari Mataram gumantung dhateng kula. Dawa juru kula kedah tumindak menapa upami kula kedah njangkaken suku kula menika kula tumuju wonten ing papan pundi keparenga kula nyuwun tuntunan saking ngersanipun Wajuru. Jumbuh kalawan tanggap warsa tanggal 1 Sura. Iki kan sira dalem prayogane Alaku Brata Mahasing sesamun nyuwun marang lubereng kamurahaning Kang Maha Agung. Gampange mono semedi ngupaya papan ingkang utama. Lajeng kula kedah tindak talak brata mempen ing raos wonten ing pundi papan dunungipun Wajuru. Prayogane ana ereng-erenging Gunung Merapi. Makaten. Nanging kula nyuwun Wajuru sampun ngantos pisah kaliyan kula lan kula nyuwun Wajuru kedah kersa nderekan nindaki wonten ing ereng-erenging Redi Merapi. Panjenengan dalem tansah bakal tak jampangi nganti rampunging semedi. Regian Patih Singoranu Dawuh nandalem sawetara panjenengan sun bakal tindak saking praja Mataram ingsun mundhut supaya prajurit Narasandi sawetara ingkang nderekake tindak koning praja nilarake praja Mataram lan borong ala becik ing praja Mataram sajrone ingsun atilar praja. Sadaya mboten badhe nguji wani dari dawuh nandalem. Kanjeng Prameswari diajeng Retna Dumila. Dawa dalem. Junipun Kakang bakal atilar praja. Ayo pun Kakang derekno bakal lukar busana ana ing jroning panti busana diajengi. Monggo dalem derekaken Kanjeng Panembahan. Ayo. Monggo Wajur. Ayo.
Kakang Baron Sukmul. Kepara-para anggonku kepengin cedhak kelawan panjenengan. Nanging uga ndak kuatake jroning sakwulan iki kepeksa aku kudu matur marang panjenengan. Sekaber apa Kakang Baron Sukmul gawe tondo pitakon sakjroning batin beneri si Adi Skeber malah takon bab kuwi apa to sebabe pirang dina lawase si Adi Skeber beda karo sing wis kelakon ngemu wigati apa lan bakal duwe karep apa. Kakang Baron Sukmul sejatine aku galian lawan Kakang Baron Skeder wis suwe anggone entat saka ing negara Spanyol kene nalika semono kagungan piweling ya kuwi salah sawijining tetanduran pelem lali jiwa kang aweh sawiji kalamun kuwi tiba mesti Kakang Baron Skeder mati ing tanah Jiwawut. Kaping pindho ninggal wasiat tetanduran gedang emas kang apupus cinde kalamun garing utawa alum kuwi mati. Duh Kakang pranyata sak kaduwine kuwi wis padha ora ana pelem wis tiba pupus gedang emas kang awujud cinde wis garing. Duh Kakang Baron Skeder wis mati. Wis si Adi Skeber aja digalih banget. Ayo padha sumingkir saka sawetara golek papan panggonan kang mengkone bisa nemtokake apa kang sira karepake. Kakang Baron Sukmul yen ora percaya ayo padha dibuktekake. Kelawan gedang emas kang apupus cinde kuwi nyangkono sisih lor nggone. Ayo. Lah wiwit turaku saka kene iki ngliwati Blumbang iki ana untuk tetandurane Kakang. Ayo kabeh ngomong supaya padha aja ninggal marang kalas padha. Si Adi Baron Skeber, Kakang Baron Sukmul, iki papan padunungan wiwit nalika kowe isih umur 12 taun. Nedeng-nedenge si Adi Baron Skeber olah bela diri. Yung nganti seprene iki kang kowe kedunungan ya kuwi kelangenan kang aran galon. Mbok menawa iki kang bakal bisa ngleksanakno isi batining kowe. Kanthi balon iki aku banjur kudu tumindak kepriye mongko kaya-kaya Kakang Baron Sukmul atiku wis ora kuat-kuat. Aku kudu nglawat utawa ngangkang menyang ing tanah Jiwawut ya ing tanah Jawa. Saka panggrayaning atiku si Adi Skeber kaya wis arep jumangkah
kang supaya bisa tekan ana ing tanah Juawut ora liya sumusul marang sedulurmu sekeder. Ya saranane ora liya mung galon iki. Siadi pun kakang ora bisa paring sangu apa-apa kejaba mung wasiat kang aran Kerewaja. Siji nomor lorone pedhang pusaka. Aja nganti uwal saka awakmu. Sawise kowe tekan ana ing Pulo Juawut, mangsa bodho anggonmu ngreka daya mrih bisa ketemu marang sedulurmu. Matur nuwun Kakang Bareng Sukmul. Enggal-enggal pusaka sak kadhiwine pisan kuwi bakal ndak suwun. Bakal ndak suwun ing dina sesuk aku mesti bakal budal saka ing Spanyol kene. Ayo bakal ndak tuduhake lan supaya kowe bisa tetep lan mantep jumangkahmu saka kene nganti tekan Pulo Juawut. Siap Kakang. Wiwit iki aku nyuwun pangestumu. Aku wis sumadya balon tak umbulake. Kakang Bareng Sukmul, aku nyuwun pangestu Kakang. Ayo. Pan Kang Senopati kene. Apa dene sing ora anu kabeh wae padha cedhak kene. Wis. Orang dhisik bareng. Nang dalem jebeng Panembahan Senopati. Nuwun inggih Wajuru. Wangune ya papan iki ingkang dak karepake. Oh, menika menapa wonten salah setunggaling papan sela ingkang Wuradin menika kula kedah lenggawan sanggiling sela menika Wajuru. Kaya ngono nanging aja ndadekake kegumunan ing penggalih Kang Sirodalem. Makaten. Apa sebabe aku milih papan panggonan kanggo semedi kok ndadak milih papan kang asri? Kepareng lan kersanipun Wajuru kados pundi? Nah, ngene. Inggih. Sing jeneng semedi mono ora kudu ngupaya papan kang gawat lan wingit katon singup. Inggih. Nanging yo papan kang kaya ngene iki malah sing luwih becik. Lah kok malah ketingalipun papan menika papan ingkang rame, ingkang endah sesawanganipun. Menapa menika cunduk kalian tumindak kula ingkang kedah kula menep ing raos mempen ing semedi Wajuru. Kang Sirodalem rak ngepenginake amrih endahing praja Mentara. Mekaten Wajuru iki. Dadi sesawangan iki sangka pepetunganku bisa sabiyantu marang rasa penyenandang. Raos kula ingkang badhe nemahi negari Mentara menika kacipta dados negari ingkang tentrem lan ayom. Sepi nanging asri. Wajuru mertani. Sepisan malih kepareng kula nyuwun pirsa. Sami-sami minggah wonten ing lengkeng Redi Merapi. Kula wiwit alit dereng nate nembe sepisan menika Wajuru. Nanging nyata Redi Merapi menika salah setunggaling parden ingkang kathah bebaya. Upami kula kedah miwiti mempen semedi utawi masuh ing raga wonten ing papan iki. Kula nyuwun Wajuru sampun tebih-tebih kalian kula Wajuru. Nandalem. Nuwun iki. Aku wis tanggap kersa pinandal. Ingkang panjenengan kersakake aku wis tanggap. Inggih. Dadi papan kang sepi kaya ngene iki Kang Sirodalem kagungan penggalian. Yen iki papan ingkang kebak bisa nuwuhake rasa kasujanan. Mekaten. Nggih. Lah ing bab
waspada lan kaprayitnanku tansah kudu sinandhang dening sapa wae sing ngudi marang kamulyan. Nah, para sarjana kang sujaning budi lan para winasis iki paring dawuh kang liwat sangka pangucaping lisan uga kang sinerat ana ing weda. Iyi Nampi ing kamulyan karema ing kasangsaran. Apa sebabe kok ana pepacus sing kaya ngono? iyi Iki werdine ngene. lho niki Wajuru. Apa sebabe kok para pinter paring pratelan nampi kamulyan karma ing kasangsaran. Inggih. Sebab sapa ingkang jegur ana ing kedunging kasangsaran Mekaten. ing mengkone bakal antuk kamulyan. Nanging yen wis ceciblon ana balumbanging kamulyan dadine mengko sangsara. Jalaran kukuming jagat iki ra tibane mengko sok balen. Inggih. Wajuru saestunipun menika saya wening anggen kula nampi dawuh pangandikanipun Wajuru. Nembe menika kula nampi dawuh pangandika ingkang sanget mbektaken ing raos kawigatosan. Dados cetha lan tetela. Kula panjenengan dawuh ingkang supados nyegura wonten ing jurang kasangsaran ing murih kula saged anggayuhaken dhateng kamulyanipun para kawula ing negari Mentara mekaten menapa Wajuru. Kaya ngono, ya ing kasangsaran kuwi mau bakal tinemu sakabehing kawruh pitutur keng awah sangka lelabuhan. Dadi kang sasaran kuwi mau guru kang luhur. Mekaten iki. Tumraping wong ingkang bakal nggayuh kamulyan. Lah sadurunge Kang Sira Dalem angadani utawa ngayati semedi. Kang Sira Dalem aja kagungan rasa tresna lawan srek. Liripun kados pundi Wajuru? Dadi sakabehing sen-sening jagat iki anggepen rowang kabeh. Oh, mekaten. Upaminipun Wajuru. Dadi upamane Kang Sira Dalem kuwi mesgol utawa kagungan rasa kuciwa marang salah sawijining pawongan upamane. Iya. Marang Nayaka Praja upamane lawan Singoranu Diana Patih Metara. Iya. Iki sajroning Kang Sira Dalem mempen semedi iki kudu dikipatake kabeh. Lirik samubarang endah edipeni ning negara ingkang bisa nggubel marang rasa bisa nuwuhake hawa nafsu iki kudu dikipatake. Inggih. Wajuru kula sampun saged nampi. Ketang kula nampi dhateng Pacoban. Kula nampi dhateng angadepi dhateng bebaya. Wajuru kula badhe nampi kanthi rela lan renaning manah kula. Kula tampi kanthi raos suka lan gumbiraning manah kula. Awit menawi kula sampun pikantuk wewaler saing penyanipun Wajuru, purun boten purun Wajuru. Samukawis ingkang dumados wonten ing sakiwa tengening papan menika mangkenipun badhe kula tampi kanthi renaning manah kula lan kanthi lega-legawaning manah kula Wajuru. Lah Kang Wekasan ngantepake tekad ngaten. Suradira jayaning Kanangrat suwuh brasta tekaping ulah Darmastuti. Wis ora bakal ana rubeda kang nggodha marang Kang Sira Dalem. Kalis ing sambikala Sembah sewu nuwun Wajuru. kae ana watu gilang kae Kang Slira agem lenggah. Mekaten. Singoranu kowe kok rada kono kae ana wit gedhe kang ngrembuyung kae kowe ning ngisor wetan. Lah nggih. Aku tak nang ngono papan kene. Nggih, ngestaken. Wajuru lajeng keparingipun tebih saking papan mriki sawetawis ngaten. Aku rada nyaket kae sisih sing tak aturake ana ngersa penyenan dalem kira ana pancuran to kae. Ngaten nggih. Aku ning kono kae. Oh, ngaten Wajuru. Dadi upama mengko ana apa-apa, aku enggal bisa atur pangayoman marang Kang Sira Dalem. Matur nuwun Patih Singoranu. Dawuh. Kowe uga aja nganti kurang ing kawaspadan anggonira njaga marang kawilujenganing sene Singasari. Nggih.
Ayem matiku. Balonku banter banget wis melangkah segoro. Ing kene tanah jiwa. Cedhak gunung. Ing gununge kaya-kaya metu kukuse. Duh, saya munting. Saya banter. Loh. Wah, kebi. Balonku pecah. Tujune entuk aku. Aduh. Loh. Yang dhuwur kae reca apa wong? Wong. Kae pawongan sing nibake aku. Kae pawongan sekti menawa kang mecahke balonku. Tak cadakane. Yes. Pawongan tangi. Rembai turu waduk silo secakep. Tangi. Ya tos wae. Ora nantang. Oh, pedang kulumu karo pedangku pusok iki mati. Mengko dhisik, mengko dhisik. Sabar dhisik. Aja kesusu tumandang gawe kuwi iki. Sapa kowe wong tuwa, he? Aku juru merentani. Kowe banjur ngligo pedang. Gegamanmu iki arep tok gunakake marang sapa? Engko mateni wong sing gegabah kelawan aku. Sapa sing gegabah marang? Wong kang sedakep merem karo lungguh sila ngedeplek. Balonku pecah. Aku tiba. Dadi kowe rumangsa disikara dening wong kang lagi semedi. Bener. Mengko dhisik aku tak takon. Kowe kuwi sapa jenengmu? Lan saka ngendi asal usulmu? Nek ketitik sangka wujudmu kaya dudu wong ing tanah Nuswantara. Wong tuwa, sejatine aku wong saka manca ing tanah Jawawut kene. Aku Baron Skeper. Dadi yen ngono ora kleru panyanaku marang kowe. Dene papan padunungku ing negara Spanyol. Aku keluarga bangsawan gede. Oh, kaya ngono. Lah kowe arep mawasa marang wong kang semedi iki. Apa kowe rumangsa digawe tuna lan kowe rumangsa disikara dening wong kang semedi? Sawangen dhewe, bukti wis ana. Balonku pecah. Aku tiba teges. Wong kang mempen sila ngedeplek sedakep mripate mermiki kang ganggu aku. Maksud to? Balon ki apa to? Kae wujude sing gemletak nang sak dhuwuring watu kan. Oh, kae. Kae tetumpak aku. Oh. Dadi kowe numpak balonmu tiba pecah. Balonku pecah dhisik aku banjur tiba. Sangka pandugamu wong kang lagi semedi iki sing nyikara marang kowe. Bener ora langka. Wong tuwa, apa? Sadurunge kok jawab oke-oke.
Pitakonku, kowe iki sapa? Aku juru mertani. Paran para ing Praja Mataram. Kepernah apa karo wong sing sedakep iki? Ayo iki Gustiku sesembahaning para kawula ing Mataram. Dadi aja tumindak deksura slora-slora. Iki wong kang kedunungan darajat nyandang kawibawan. Iki lagi semedi. Semedi ku meminta marang kanugrahaning Hyang Widi. Ngono ya. Dadi kowe aja kleru tampa Skaber. Sur Mertani. Yo, apa? Lah kowe kepara cedhak, aku kepengin sapa temen kelawan wong kang semedi kuwi. Kaya ngono. Nanging kowe aja tumindak slora-slora maneh, Gus Skaber. Ya. Aku saguh mitulungi kowe supaya kowe bisa sapejagong kalawan wong kang lagi semedi iki. Mung welingku kowe aja tansah nuwuhake pasulayan. Perkara pasurahan lan ora kuwi gumantung kelawan aku mengko. Kowe ora urusanmu ekek wong tuwa. Ayo senajan tok prawasa marambah-rambah. Mangsa bisa kelakon kowe amungu ingkang lagi semedi. Apa maneh kowe bakal nibakake pedang kang tok ligan. Coba bakal tak wungu sarana rasa gawe. Aku tak weruh. Iki carane wong Nuswantara. Iya. Wong Jawa nggugah wong sing lagi semedi. Ora diprawasa kaya tumindakmu, Skaber. Tungguning saka Swantara ya. Cepeng Panembahan Senopati. Menapa kersanipun Wajuru? Amungu anggen kula nembe angayayai dhateng dawuhipun Wajuru masuk teraga lan mempen ing raos. Ayo mung sadurunge aku matengake. Apa to wigatine? Aku mungu Kang Siroda. Mekaten Wajuru, wonten menapa wae? Amung punten dalem sewu. Kang Siroda dalem aja nganti kurang pamengku. Dene aku wong tuwa kang tumindak slora-slora. Lire aku tumindak deksura mungu Kang Siroda. Mboten dados menapa sir sadaya menika mbok menawi keparengipun Wajuru menika sawetawis wonten kawigatosan. Lah iki lho. Ana sawijining pawongan sangka ing Mancapraja. Pawongan menika. Lajeng keparengipun Wajuru dheweke rumangsa sinikara dening patrap Kang Siroda. Lah pratelan ingkang luwih cetha ayo ndak aturi wawan rembak nglira dalem kalawan pawongan iki nanda. keparengi Wajuru. Iya. Ora mengko salah sawijining pawongan ingkang aku durung nate tetepangan. Sapa kowe? Ya, dikenalake. Aku Baron Skaber saka negara Spanyol. Wong saka manca, wong saka negara Spanyol. Jenengmu Baron Skaber? Ya, diwanokake. Aku Panembahan Senopati ingkang amengku bawat kaprabon ing Praja Mataram. Praja ya apa? Praja. Yen to cara negaramu mbok menawa ingkang kena diarani kerajaan. Oh, kerajaan. Kaya ngono yen cara kene kerajaan kena uga praja uga kena ne. Aku Panembahan Senopati. Iya. Sedulur Baron Skaber. Ana apa? Apa wigatine teka sedulur Baron Skaber kanggo gawe utawa kowe nyutelake ingkang dadi kawigatenku lagi wae nengan-nengae mempen ing semedi Baron Skaber. Panembahan Senopati. Ana apa Baron Skaber? Yen kowe rumangsane ganggu gawe kelawan aku sejatine. Aku rumangsa gelo atiku. Dene aku adoh saka ing Spanyol. Nyangklang bawana tumuju ing tanah Juwawut kanthi numpak balonku pecah menyang dhuwur awang-awang kapener sak dhuwurmu kene. Aku tiba mula gelem ora gelem kang ndak dakwa ganggu kelawan lakuku.
Mengko dhisik. Sedulur Baros kabar. Yen kowe duwe panuduh utawa pandakwa, aku ingkang nyaruwit lakumu, aku nyilakake karo kowe, sedulur Baros kabar. Kanthi dasar balonmu ingkang ngliwati ana sap dhuwuring Gunung Merapi kuwi meledos utawa njebluk, kowe tiba ana ing papan kene. Kowe duwe pandakwa, aku ingkang nyaruwi, aku ingkang nyalai. Ing mongko sedulur Baros Keber, babar pisan aku ora ana rasa rumangsa aku ganggu gawe utawa nyalai karo kowe sedulur Baros Keber. Panembahan Senopati, Baros Keber, kanthi dalan kowe mempen semedi menyang sak nduwuring gunung iki, mahanane balonku pecah. Cetamu ngono. Upamane kowe ora sila ngedeblek, jarene wong tuwa iki mau kowe semedi ndak kira aku ora bakal tiba. Mula tebusane kowe kudu nebus kelawan dosamu, anggo mengganggu kelawan aku. Iki aku kok anggap luput. Mbok menawa kanthi pratelanku ingkang maneka warna kowe ora bisa nampa lan kowe ora percaya. Panemumu mung aku ingkang ganggu gawe karo kowe, ra ngono to, sedulur? Bener. Iki aku kok anggap luput, nanging sejatine tinemu ing kosok balen, sedulur Baros Keber. Coba kapriye? Kowe ngerti yen aku wis sinebut panembahan Senopati ingkang amengku bawat kaprabon ing negara Mentaram. Kowe wong neneka ing papan kene. Kowe wani midhakake sikilmu ana sanduring bumi ing tanah Jawa ingkang tanpa palilah saka panjenenganku gedhe to cilik kowe nyalai. Kowe salah mungging tatananing Praja Mentaram. Kabeh ing tanah Jawa iki dadi wewenangku. Mula kanthi iki malah kowe tak anggap wong kang luput dadi Narapidana ingkang kudu nampa paukuman saka kawibawan Mentaram. Ngerti ya kowe, Baros Keber? Ilatmu kok bolak-balikake. Arep apa? Iya, kena. Aku dadi pradatamu nanging tebusane tugeling guluku luwih dhisik. Utawa kosok balen pecahing dadamu. Oh, cetha yen kowe bakal tumindak sesongaran, Baros Keber. Ing tanah Jawa tak kira ora kurang wong sekti, ing tanah Jawa ora kurang wong wani. Yen kowe pancen ngumbar swara, aku uga ora bakal mundur sapecah karo kowe. Ayo. Iyo. Aduh, mancal bangkitan. Yo, wah, dulu. Ayo kene. Iya. Yo, katok terus. Iya. Anda, tak guyu. Jomplang. Walik. Ora dadi apa iki kosok balik tamplan ana kulit kepelan iki. Wah, waduh. Ayo. Ngajak pirang dina pirang bengi tak ladeni kowe arep Senopati. Apa abamu? Ojo menyang bojone watu kene. Karepmu. Ayo, Tututan aku. kaya ngono. Tututan aku. Kowe njaluk tak tututi? Ayo. Kowe medhuna ing jurang kono. Ora lane tak bakal tak duni, Baros Keber. Aja payu kowe. Ayo, bruri watu. Panembahan Senopati. Apa abamu Baros Keber? Kowe mlayu ning ing gunung iya ing papan padungan kang rata ereng-ereng gunung iki. iya. Sakarepmu Gal panjika jotos manjotos. lah kekarepanmu Ora apa-apa. aku ora beblek kulitku paribasane. Nanging pisan jili. Apa karepmu Baros Keber? Pedang wasiatku iki tampanono. Kowe bakal namake pedang wasiatmu ingkang katon mingismis kok anggap aku miris. Tamakno tak geblakake jajah kowe. Pamita kelawan kulawargamu. Banjur Pamita kelawan keluargamu. Ora apa-apa kowe. Kosok balen kene milio gegerku kene. Milio gegerku. Gegermu kok jake. Ayo ganti aku. Kosok barine aku ndek pusaka ngampuh.
iki betuaing Praja Mentaram tampan ono. Milih dodo kene. Pakon brodol ususmu Baron Panggean ora tumomo. Ya. Tak taman ana pusaka kowe ora bakal tumomo. Kanthi iki sak karepmu kepriye kowe? Ngaso luwih dhisik ngaso. Kowe ngajak ngaso saking bapak kene. Ngaso. Kowe ngajak leren sawetara golek papan kang ngaso mengko diterusake tetandingan karo aku. Jebeng Panembahan Senopati. Kula Juru Mertani. Wangune rada kerepotan anggonmu. Tandingan kelawan Baron. Inggih sawetawis kuwalana ing kula mboten badhe tampang. Kula mboten badhe ulap Aja nganti miris. Nanging nyatanipun mboten tumomo menika ketamane pusaka. Aja mung kahanan iki Kang Sira Dalem nganggep dadi pepalanging laku. Kula nyuwun pangestu nggih, Juru. Tak tumbali. Sajak pitak sawang kaya wis asu napasmu lan atus keringetmu Tuan Panembahan Senopati. Aku percaya kalamun wong-wong ing tanah Jawa padha sekti. Ing pepanjalukku peperangan disuwak luwih dhisik. Lho sing ngaso luwih dhisik. Yen kowe ngaso wis katon atus keringetmu, kene kowe isih kudu njaluk wanci kanggo semaya lho ngajak ngaso. Lak wis cukup to dulu Baron Skeber Durung cukup sebab durung ana kang kalah, durung ana kang menang. Kanthi iki dulu Baron Skeber. Mula sing hati-hati, aja banget anggonmu songar. Yen kowe sesongaran bab kasekten kepinteran ana ing tanah Jawa bakal keweleh kowe Baron Skeber. Kekarepanmu piye? Durung kepara mesti. Aku semaya. Kowe semaya kanggo mbacutake gegelutan saengga mengkone ana kang kalah. Mbuh kowe mbuh aku ngono apa Bener. Menyang ing papan padunungan kene iki, ya kene iki ngendi? Kene iku klebu wewengkon ing negara Mentaram, lengkeng Gunung Merapi. Gunung Merapi. Kaya ngono. Aku semaya 12 taun. Kalamun 12 taun sedulur Panembahan Senopati ora tekan kene lan aku ora tekan kene, ateges aku kalah utawa kowe kalah. Sedulur Baron Skeber, wanci 12 tahun mono cukup suwe. Tak turuti kekarepanmu. Kowe duweni penjaluk iki gegelutan wektune leren 12 tahun lawase. Ning kosok baline yen nganti 12 tahun ki sing ora nekaning papan kene mbuh sedulur Baron Skeber utawa aku iki dianggep kalah. Bener. Kanggo pratandha kalah mesti ngatonake kasatriyane. Carane kepiye? Salah siji mesti kudu teka menyang padunungmu. Teges upamane aku ora netepi, kowe mesti kudu weruh kelawan aku mesti bakal ngatonake kasatriyane. Kaya ngono ya. Sedulur Baron Skeber, wektu 12 tahun iki suwe, kowe tak paringi palilah. Matur nuwun. Tak paringi kalunggaran. Kanggo nunggu wektu 12 tahun, kowe tak keparingi kalunggaran, kena kowe arep tindak menyang ndi paran sedyaning atimu. Kowe arep tumindak apa? Kena. Iki tak paringi papan panggonan. Mbok menawa panggonan mau bakal bisa nuju prana karo atimu, cocok karo watakmu kowe wong manca, Aku kudune menyang endi? Yen kowe mapan ana lengkeng Gunung Merapi kene mesti ora cocok karo hawane kang banget panas. Yen kowe mapan ana ing Lalat dan Mentaram, kowe mbok menawa ana rasa
tuwuh sujana lan utawa kuwatir. Lah, kowe tak weni papan. Kalau Gunung Pati Ayam. Kowe mapan nang kono. Papane kono idum. Papane kono cukup endah. Munggung sesawangan. Kanthi iki sedulur Baron Skeber kowe kena ninggalake saka papan ken wiwit saiki. Matur nuwun. Iya, cara Senopaten ayo padha salaman, aku nyuwun pamit. Nanging aja cidul ya. 12 tahun kowe ra tekong papan kene kowe tak anggap kalah, kowe kudu sumanane Mentaram. Panembahan Senopati ngertenono aku iki Baron tegese aku darah yang bangsawan. Kaya aku ora nate cidul. Kaya ngono ya. Nyuwun pamit. Iya. Nang dalem Juru Mertani monggo. kepiye to? Tak mama sangka kadoan kok banjur padha leren nanggone tetandingan malah padha sabet jagong wekasane sewang-sewangan iki kepiye to? Kersa nang dalem iki kepiye? Juru Mertani saestu mekaten. Menika sederek Baron Skeber kala wau anggenipun gegelutan kalahan kula saestunipun dereng wonten ingkang kawon lan dereng wonten ingkang mimpang Wajuru. Sabanjure kepiye nang ing salajengipun pikajengipun sederek Baron Skeber piyambakipun nyuwun wekdal kaya semados 12 tahun laminipun. Sakwise 12 tahun dipun wiwiti gegelutan malih kangge nemtakaken sinten ingkang kawon lan sinten ingkang mimpang Wajuru. Oh, kaya ngono. Dadi iki garapan durung rampung. Kang Sira Dalem isih ngaguhi inggih kekarepan si Baron. Kula rumaos lingsem menawi ngantos kula mboten saged ngawonaken Baron Skeber tiyang manca menika Wajuru. Kanthi menika esdening manah kula. Piyambakipun nyuwun wekdal kula paringi papan jembar. Sawetawis kula keparengaken mapan wonten ing wewengkon pati pesantenan, mapan wonten ing Guwa Pati Ayam. Menika. Aku ora kuwatir. Aku tetep mantep. Yen Kang Sira Dalem ing besuke mesti bisa ngasorake yudane si Baron Skeber. Menapa mekaten Wajuru? Nanging ana sawijining bab sing dadi walangati. Kados pundi? Menapa kula lepat Wajuru? Ora. Baron Skeber kuwi bangsa manca. Iya yen Baron Skeber kuwi ora bakal nyebar pamiluta marang bangsa Nuswantara. Apa yektine kekarepane si Baron Skeber nganti temeka nang Nuswantara ki karepe iki apa? Iki sing wajib ditalusur, dipetani, ditalsik. Nggih. Ajen nganti jiwaning bangsa Nuswantara diracuni, dileleti racun, nganti kena wisaning bangsa manca, walah ya kujur. Mula saka kuwi jebeng Panembahan Prayoginipun lajeng kados pundi Wajuru? Ayo wajibe mung kawaspadaan lan kaprayinan. Menapa kepareng kula badhe anyebar dhateng para prajurit Narasandi ingkang supados memanuki dhateng tumindakipun Baron Skeber. Menawi pancen piyambakipun tumindak ingkang banget nyujanani ingkang supados dipun kendarat ing mangke kula adili wonten sangajenging Pradata Negari Mentaram. Kuwi perlu banget. Makane uga ana pikolae. Yen Baron Skeber Kang Sira Dalem paringi papan panggonan ana ing Talatah Pati. Menika kaya ngono. Inggih, pikolaipun Wajuru. Tak kira bangsa manca watake ana kono ana kene padha wae. Inggih. Mesti bakal sulaya kalawan panguwasaning Kabupaten Pati. Pamrihipun lajeng ajen sulaya kalawan Bupati Pati Siwasis Jayakusuma. Kira ora Nikolai Kang Sira Dalem. Oh ngaten nggih. Cekak gambaripun kenging dipun westanana nabuk nyilih tangan. Dadi patrape Baron Skeber yen pancen mengko pethek iki ceples, tes ngetrepi, ngaten diarani bisa suduk gunting tatu loro yen mempan. Makaten nggih. Nanging yen ora mempan tetep Baron Skeber bakal dadi korban ana ing bumi Pati. Upami pecah wonten papan menika teges sami kemawon ilang susukring negari Mentaram ngoten to. Mong wektu sing 12 tahun Kang Sira Dalem kudu gegolo diri.
Tegese ayo mesti wae budidaya supaya gampange mamrih uleting kulit, kandeling daging, atos sing balung, tempeling sungsum, kenteling getih. Mbok menawa besok bareng Skeber tulus lestari bali sangka pati. Goleki Kang Sira Dalem Panembahan Senopati. Wis mesti wae Kang Sira Dalem kersa ora kersa kudu ngadepi marang bareng Skeber. Mekaten Wajuru. Piye? Kula sampun tampi saking sadya dawuh pangandikanipun Wajuru kangge ngadepi wontenipun bareng Skeber. Ingin 12 tahun laminipun kula kedah ancarantos. Nanging ing salajengipun menapa kula lajeng keparingipun Wajuru anglajengaken anggen kula ambanting raga wonten ing papan niki menika Wajuru. Ketitik saka kahanan iki sing maha agung kaya ora ngeparengake. Kang Sira Dalem mbacutake Semeti. Lajeng keparingipun Wajuru ayo prayogane disuwak saka sawetara. Milih dina kang becik. Kalau wis ketemu dina kang becik patut kinarya srana Kang Sira Dalem Semeti, aku tansah bakal njampangi Gusti. Menawi mekaten Wajuru prayoginipun menapa kedah kundur wonten negari Mentaram. Ayo prayogane kundur dhisik. Inggih kula aturi ndawaken dhateng sadaya para panderek Wajuru. Mumpung menika wekdalipun prayogi meh ngancik ing gagat rahinten. Lampahipun asrep lan mboten wonten sunaring srengenge. Monggo-monggo Wajuru mandhap saking lengkeng Redi Merapi menika Wajuru. Sing ora no dawuh kabeh rowangmu padha marahan supaya enggal-enggal ngukuti pirantine kang padha digawa. Nderekake kondur Kang Sira Dalem menyang ing praja. Iki pandherekaken. Ayo sing ora no. Iki pancen ngono kok. Kok kaya bocah cilik wae anggere nganggo klambi mesti kaya ngene iki. Wis ben. Aku pergi ing cedakane. Rada mudhun kae. Wis
ora ya wis. Nganti lara tanganku kanggo nguceki kok. Kancane dhewe. Antese banyune. Segere ra karuan tak ngwadus. Wis pentingku tak isenane ning sisih kidul kono wae. Kae sing cilike katon jeneng banyune cedhak dalan. Gampang gaunggane. Wis mulai mengko ndak disengeni simbok iki dasare ya kaya ngono kae. Angger ning sendang suwe-suwe mesti ngamuk-ngamuk simbok. Mulai wah lunyu metu kene. Bocah wadon tak limpis komburi ngelak banget. Umbe. Lah iki. Lah piye iki jare? Lah tiba jonku. Piye pentingku dadi pecah kaya piye iki? Pripun to niki jane? Wis sampean iki pripun to niki? Pecah saiki gentengku ben. Ben pecah saiki. Bangku tiba. Bartaku bae jare yo reket meneh to kaya ngene iki. Jane pripun to sampean iki? Aku rak ngombe banyu kang kok gendong kuwi. Nggih njaluk ngombe. Nanging nggih kudune sing alon-alon, sing tatanan. Cobi sakniki nolak klenteng kula pecah kaya ngeten iki. Kumbahan kula njur tiba. Lek reget meneh ta iki jane? Bab pecah rak wis kadung pecah. Nanging aku wis bisa ngombe banyu sing kok gendong mau. Oh nekat wae. Pecah batu pecah lah ning kula mengke njur disengeni simbok to niki. June pecah kumbahane njur reget menang kaya nggonku bali awan mesti disengeni. Mengko tak ganti. Tak lironi duit pira regane ya? Kendeng niki dijoli duit. Ya. Tambah saniki dijoli duit to. Iya. Mundak kowe kesusu nesu. Ngene-ngene. Kok nesu wae nyatane kumbahan kowe resik dadi reget meneh kok. Kowe tambani sik ya tak hitungke. Cobi pinten? Wis cukup. Aduh, akeh banget duite. Aduh. Jane klentenge niki murah lho regane lho sampean ngijoli kok semene kae to duite. Sing kok cekeli kuwi duit apa? Lah nggih niki duit napa to niki? Kuwi emas. Mas kok semene kae njur diparingke kali kula. Monggo jane klenteng iki regane rak murah banget. Empeken. Duit niki aku isih duwe akeh iki nang kene. Oh iya jebule akeh banget jare duite. Jane sinten to sampean niku? Dikenalake. Aku Baron Skeber. Sinten? Baron Skeber. Baron Skeber? Heeh. Jengene kok apik banget ya. Iya. Tenggen kula mboten wonten jengen kaya niku. Kowe sapa? Kula Rara Suli. Ayu ya kowe Suli. Oh, panjenengan. Nah kaya ngene kok ayu. Tiyang kula menika nggih namung lare dusun kok. Tak ewangi ngumbahi meneh. Oh, ngumbahi? Yo. Mboten, kula isin wong panjenengan iki kakung kok ngewangi ngumbahi aku saru to kuwi. Ora apa-apa. Mboten, kula jek iso ngumbahi dhewe kok. Isin kuwi nek dirasakake. Nek ora apa-apa. Kula ya nggih dadi guyu wong-wong ning nika sing padha ngerti. Kae Suli kok ngumbahi karo bocah lanang to, kae njur kula disin-isin to mengke. Oh, cetha mono kuwi duwe bojo. Bojo? Oh, mboten duwe, kula dereng duwe bojo kok. Ora padha karo aku. Jenengan kok nggih. Kok dadak bojo barang. Pun nggih kula tawang sore nggih. Sik to. Oh, kula selak disrengeni simbok, mengko yen nganti awan njur aku disrengeni cobi. Suli. Kula aku mlaku-mlaku adoh. Saka tanah Jawa, saka kulon, saka wetan, akeh ketemu kelawan wong wadon nanging ora kaya kowe. Bedane? Kowe ayu. Oh, panjenengan nika ngalembono ora wis-wis nggih. Nyatane nggih mung kaya ngeten kok ayu to. Mbok mboten sasanget-sanget teselipun ngalembono. Lah kula njur dadi isin wong kula genarepane ya mung kaya ngene kok. Suli. Kula aku kesepen menyang ing tanah Jawa. Ajeng? Bisane aku ora kesepen kepriye? Gawanku dinarokeh ora ana kang ngrumati. Ora ana kang nyimpen.
Mangke mbok riyen anu panjenengan nika teko Rowang. Pancene dinare kaya ngene napa kula rewangi nggawa napa? Ya kuwi sing tak karepake. Nanging nek wis kok rewangi nggawa dinar lan duitku iki, kowe lak kudu ngrumati aku, Suli. Lho, kok ngrumati pripun to niki? Kula dereng ngerti lho sing dikersake kok njer ngrumati. Mangan ya wong loro bareng aku ladeni. Yen dar nggih diangkali. Anjur Anak aku arep mapan turu ya tatake peturon. Nanging cacat sithik Suli, aku ora duwe panggonan. menawi kula namung kangge sare sarta dar menika kula gadah papan panggenan. Mboten ketang ala. Nika griya kula payon nika lho payon sing marep ngalor. Nika ndinge enten metringen to nika. Nggih nika dalane. Aduh, napa ciwit kala jane ngendikan kok karo ciwiti to, genti tak ciwit genti lho, tak ciwit. Aduh, aku seneng, aku seneng. Nah, kene kok malah seneng terus. Tarangkul. Mboten. Tarangkul kowe. Nah, kula njen ndedhek kaya ngeten iki yen dirangkul, wong kula mboten ate cedhak kale priya kok. Ambek gending rangkul kene. Nah, kula gembrobes dingete lho. Oke, ayo kowe, Suli. Nah, panjenengan nggih bagus padha. Aku kepengin sapa temen kelawan kowe, Suli. Kepengin sapa temen kelawan kowe. Saestu Kowe kudu menapa? gelem, apa kowe kudu gelem? Aneng menawi ngendika ngaten, kedahipun menawi kula menika nampi sedaya ngendika panjenengan ing mangkenipun nggih kedah tanggung lho menawi wonten napa-napa nggih. Aku tanggung. Sok kapan menyang endi nggonku ketemu? Wayahe apa? Lah, sakniki ngeten mawon nggih, Kakang Bareng Sekeber. Nika panjenengan tak pirsa to omah sing payon ala nika sing marep ngalor njur dalane cedhak wit cemara kae. Lah mangke nggih, menawi sampun tengah-tengahing dalu, kula cawis teng mriku teng ngisor wit-witan nika nggih, nyen rawuh mriku. Sore cemara ing wayah bengi aku teka. Inggih. Matur nuwun. Inggih. Kene tak rangkul esmu kanggo sangu aku. Nggih sampun ngaten to nggih. Para saestu nggih Kakang Bareng Sekeber. Tenan lho. Kakang tenan lho ya. Wis ya tak bali ya. Podo nyambut gawe podo leren. Podo leren. Gini lho, podo tak kandhani gini ngumpul gini. Piye to kowe kuwi kok tanpa gagas? Pripun gagas napa wong gawean nggih pun rampung. Kanca-kanca nggih do ngacul nika nggih netepi wajib kados adate. Nanging delengen to. Iline banyu kuwi rak beda karo adat saben. Adat saben iline banyu kuwi tekan ana ing panggonan kidul kono. Malah kaporo saiki nyang kene wae kok ora tekan iki apa ana sing ganggu gawe karo ilining banyu iki apa piye to? Nggih. Oh iya iki lho. Delongen cah rada asat to. Lho. Adate gedhe lho iline. Wah, iki sing nyegati sapa to iki? Lah sapa iki? Kalau adate kowe iki malah saka bentung dhuwur kono. Ora. Iki garing ngene piye karepmu piye? Kamu teng dhuwur ya mati mrene. Mati niki. Ora ki dudu aku ora nyumpet banyu iki kok. Terus apa? Saiki yo ngene wae. Pripun? Ayo padha dilacak. Diturun ngalor para ekono sapa sing pancen ganggu iline banyu. Ayo, Cok. Sik. Ono wong betul sapa iki? Iya. Lah bentukan iki sing betul apa mang?
Mestine kae ayo padha munggah lho. Ayo. Banget yang gini. Aku bisa atus kanthi seger banget, sumber tak tambahi watune gede-gede. Coba enak banget. Sok kene. Ayo, mesti wong kae. Ayo, kene. Kene mentas kene, omong-omongan kene, sapa kuwi Kene kowe atus leren. Ana apa wong kae semene, ha? Iki wong Jawa apa? Iki lak dudu wong Jawa kan? Ora mudeng wong iki wong kulite beda ana mripate. Rambute kena kaya nyunggi kapuk kabeh. Apa iki jeneng sing Baursa kene ngono piye iki? Ora wong. Takonono. Sedulur, aku menungso lumrah. Ora, jenengmu sapa jenengmu? Aku Baron Skeper. Kowe yo wong tanah Jawa kene? Ora. Lho, wong ndi? Saka negara Spanyol atus koyo ing tanah Jawa. Saka Spanyol. Wong manca ya, Kang. Iya, wong manca. Nek ngono, kowe sing bentung-bentung banyu iki ora ngeli tekan kidul kono. Panggo atus ngulumban kaya ngene iki. Skeper. Napa? Becike kowe lunga wae, sebab kowe iki ganggu penguripane wong kidul desa kuwi padha ramban banyu sebabe banyune kok bentung. Terus tak kangali pirang-pirang dina ora bisa. Kudu iso. Jojo. Yen ora iso, awas kowe mesti krono semen ayo. Wong kabeh. Piye? Cacahe kuat banget iki. Kowe njaluk tak uno sak pedang sabet. Padha mlayu. Tak bajutake. Sapa wong sing wani ganggu karo aku? Gini. Wong kuwi ora kanyong. Ayo, bareng aku ora mlayu. Unuske pedange mau sira. Saiki ngene wae, Di. Bajike ayo munggah ono ing Kabupaten Pati mung atur sesepan bab kahanan iki ngono piye matur. Ayo.
Patih Penjaringan sowan muka poreng ngarsi pangirit para kawula prata abang trada Aryo Penjaringan Penjaringan dawuh nandalem Kanjeng Adipati. Iya. Sembahmu wis tak tampa. Pangestuku tampan ana Ki Anapati. Nggih, sanget ageng dalem ndi mugi dadosaken jimatipun Kang Abdi. Iya. Pancen palanggan iki aku ora ngersakake sowaning para kawulaku kabeh. Mung aku kepengin mirunggan lawan jeneng sira Penjaringan. Nggih, nuwun sewu. Nitik dateng kedhep liring netra panjenengan sajak wonten wigati ingkang taksih sinengker. Bilih menika wadi kenging kamirengaken dhateng ingkang Abdi Patih Penjaringan. Suwawi Kanjeng Adipati kula aturi paring pangandika, mbok menawi ingkang Abdi saged atur pepadang wonten ngersa panjenengan Kanjeng Adipati. Iya. Kena. Satemene ora kok jeneng winadi ki ora. Mung aku kepengin nakokake. Kurang apane anggonku ngembat-embat pusarane ngadil ana ing Kabupaten Pati. Apa kurang wibawa? Apa kurang berbudi bawa lan luksanaku? Penjaringan coba kondo. Kanjeng Adipati, ingkang kula mireng-mirengaken dhateng panjeritipun sadaya para kawula. Mboten wonten ingkang ngeluh utawi nandang kasangsaran. Sadaya para kawula ing Kadipaten Pati sameneika menapa malih ingkang ngayahi dhateng ulah kridaning tetanen
Mulu pamedal sampun ngungkuli warsa ingkang sampun kapengker. Kados-kados panjenengan jumeneng Adipati menika boten wonten kuciwanipun Kanjeng Adipati. Satemene aku dadi bupati aning Pati iki mung lungsur palenggane Kanjeng Rama Penjawi alam Sugeng. Iki dadi aku mung tegese negara-negara lungsuran. Mula aku nakokake kang kaya mengkono. Mbok menawa ana bedane alam Kanjeng Rama kang isih nyekel mbat-mbat pusarane ngadil, yen ana kurang apane kandha marang aku, mengko tak owahane bab kuwi jalaran ing pangajap. Aku ira ngene to, duwe panuwun. Nggih, kados pundi? Upama aku iki ngadeg ora ketok anggonku dhuwur, yen aku ndodhok ora katon anggonku cendhek. Nggih, sing tak karepake padha-padha bareng-bareng sabaya mukti, sabaya pati karo wong-wong ing Kabupaten Pati. Nggih. Jalan. Nek alam semono, aku yen deleng lembaraning sejarah karukunane Kanjeng Rama Penjawi lan Kanjeng Wa Pemanahan. Nggih. Rumangsa kaya dene suruh salembar. Nggih, yen diwolak-walik seje rupane yen ginigit padha rasane. Nggih, leres. Parandene ing pangrasaku ana telontong-telontong nandhakake arep ana karenggangan ing antane Kakang Remban Senopati kelawan aku. Ning bab iki nggonen dhewe iki ana Pak. Nggih. Nggih. Lah aku nyuwun marang kemuraning Gusti muga-muga ing bab iki aja nganti kedadian. Tak suwun rina kelawan wengi. Senajan aku digawe apa wae. Satemene saben wong mono darbe serik lan murina. Nggih. Nanging tak gawe adem jalaran aku ngelingi alam semono pralampitaning ana pemanahan kudu ana Penjawi, ana Penjawi kudu ana pemanahan. Nggih. Lah sing tak kersake saiki ana Penemban Senopati kudu ana Wasis Jaya Kusuma ya panjenenganku. Dadi ing bab iki upama mung prakara sipil utawa prakara sethithik wae dadi ontran jeneng durung bisa dadi pandheganing praja. Ora ketang mung aku gelar bupati lak ngono to. Nggih, saking panyuwunipun sadaya para kawula sampun ngantos dados darda. Awit menawi kedadosan darda, kawula ingkang boten ngertos bongkot pucukipun mangke kenging sasar. Meneng yo, Kaldo. Wong ing ngok kae sapa kae? Lho iki, kae coba diacara sing iki kula. Oh, kene. Kene suar. Sing maune mung mirunggan Senopati. Iki pawongan pati wae kabeh. Nggih. Peringete kok padha dleweran. Nggih, Kanjeng Bupati. Yen ora kleru kowe iki gedhe anu. Ki Kawuk? Nggih apa? Nggih. Ning Kali Ampu. Nggih, kula tiyang Kali Ampu Kanjeng Bupati. Kok ngiring sak kancamu keringet Bupati dlewer? Nggih, badhe ngaturaken kawontenan wonten ing dusun kula. Ning apa ana wong ngerampok? Nggih. Wonten dusun kula menika wonten tiyang manca ingkang manggen sak leripun dusun kula. Inggih sak caketipun Redipati Ayam niku. Manggon tegese dunung apa ya neka apa ing selawas-lawase kepengin manggon ning kono. Mboten nembe menika kula tiyang semerep tiyang menika naminipun sapa to jenenge mau? Baron Skeber. Baron Skeber. Nggih. Baron derajate ngaluhur yen ora kleru. Dedek piatike sepira pawongan? Inggil dhuwur. Dadi terang yen wong ing jaban rangkah jabaning tanah Jawa ya. Lah kok aturake kepiye to ya? Menika rak ngaten. Damel kerugenipun tetiyang ingkang wonten ing tlatah padusunan ngriku Kanjeng Bupati. Upamane kepiye? Nggih, menika ngaten pangsanganipun merak tetanen to. Lah, ilinipun banyu menika kirang sebab Baron Skeber menika bendung wonten ing ereng-erengipun Redipati Ayam ngriku dados toya mandheg menika. Perkara banyu dibendung ora bisa mili mahanani karugening para petani. Nggih. Dadekake kawigaten lho. Apa ora kok elekake supaya kowe njaluk ilining banyu kang supaya murakapana munggo ing tetanduran. Sampun nek piyambakipun meksa malah nggih. Kala sampun dados gegelutan Kanjeng Bupati. Gegelutan? Nggih. Layak keringet Bupati dlewer. Iki pipinono sing aboh bareng iki. Nggih. Lajeng dipun kroyok tiang kanca-kanca sedaya. Nang nyun sewu Kanjeng Bupati. Iya kepriye? Skeber menika gadah gaman dawa ngoten pedangan. Kami kula mboten pelajeng ngaten nggih. Tugel gulu kula. Cilaka.
Dadi upama kowe ora ngalah, iki kira-kira ana bebanten. Makane ngono mejanan iki ana pati penjaringan. Dawuh dalem Kanjeng Adipati. Ing bab iki yen tak rasakake ora spiro nanging saya karasa rasane atiku. Lan iki jalaran banyu mono panguripane wong Sapati. Iya leres. Ayo, derek aku karo. Monggo kula derekaken Kanjeng Adipati. Kowe meh pisan ya, Pak ya. Iya, Kanjeng Adipati. Ayo, pangawa desa ayo. Suli. Kakang Baron Sekaber. Aku sing teko Kakang. Loh. Nek ngono aku iki mau nglamun. Wong tanah Jawa ora kena sinangga gampang. Kulite nyawa mateng. Aku yen kelingan eseme. Waduh. Aku kerep ketemu nanging ing wayah bengi. Munggo anggonku bakal bebrayan urip. Priye? Sopo? Oh, dampiak. Kudu numpak jaran. Oh. Kene. Wes kowe kandhane mburi wae ya. Sabar. Anu, sedulur. Iya, ana apa sedulur? Reneng aku ya lagi pisan iki serawung. Lawan sliramu. Ditepungake luwih dhisik. Aku Wasis Jaya Kusuma, Bupati Pati. Kang wasani negara Kabupaten Pati. Iya. Tiwas kebenaran. Iya. Aku butuh salaman kelawan kue cara ini ya. Kenalake, aku Baron Skeber. Aku senajan durung nate srawung, manut palaporaning para demang-demang lan para ki gedhe lan ki gedhe, ngandhakake yen wis srawung karo sira jenengmu Baron Skeber. Bener. Wis sawetara anggonmu dedunung ana ing pucaking Gunung Pati Ayam. Dinane lali neng suwe. Sedulur Baron Skeber, ana apa sedulur? Tak kira budheka mesti krungu, picaka mesti weruh yen pati mono telataning Wasis Jaya Kusuma. Parandine kowe wani bebodro utawa dedunung ning sak nduring Gunung Pati Ayam. Mula bukane kepiye to entuk palilae sapa kowe? Sedulur Adipati Jaya Kusuma. Ndadekno kawruhanmu menawa aku tekan ing tanah Jawa. Wis nate sapatemon kelawan raja utawa ratu ing tanah Jawa. Panembahan Senopati ing Mataram. Dadi wis nate kepanggih karo Kanjeng Panembahan Senopati Mataram. Sabanjure aku banjur entuk palilah. Nganglang bawana ing tanah Jawawet ing tanah Jawa. Iya, malah anggonku temeka kene diduduhake kelawan Kanjeng Panembahan Senopati ya ing pagunungan Pati Ayam kene, papan kang becik kanggo nyukupi kebutuhanku urip. Gampange sing ndodok selehake kowe ning kene iki Kanjeng Panembahan Senopati. Kaya mengkono. Ya. Pati mono satemene kareh karo ing Mataram, nanging iki wis kajibake marang aku. Dadi aku iki gaduh nguwasani tlatah Pati. Iki upama dianggep luput karo peranatan Pati kena. Neng rening sing nandur Kakang Panembahan Senopati, ya aku gedhe pangaksamaku. Kejaba saka kuwi sedulur Baron Skeber. Sing dadekake ing kawigaten ora bab perkara manggon lan manggon monggo
watone Kanjeng Penemban Senopati wis paring palilah lawan panjenenganmu. Lah banyu semene akeh banjur kok bendung sing mujudake blumbang semene ambane iki karmu kepriye ta? Karmu kepriye? Sedulur Adipati Jayakesuma, sejatine aku kulino menyang ing negaraku. Menawa aku mbutuhake adus, mbutuhake wisuh, kudu banyu kang cukup. Iya, mula banjur tak tambahi kaya ngene, cukup kanggo nyukupi kebutuhanku. Wis bener jawabanmu. Ora kleru, pancen bener. Iya. Kok siji karo wong Jawa. Yen kowe kandha banyu kanggo kabutuhane, kanggo nyukupi kabutuhanmu. Nah yen wong Jawa ora, ya kabutuhan pribaden, ya mungguing bebrayan. Lah nek saiki banyu kok wujudake blumbang semene ambane banjur ora bisa mili. Sing gunane lele mau kanggo murakabing para kaum tani, jenah bakal nggawe paceklek sing sanalika dadi kagawa anggonmu nggawe bendungan iki. Mula iki ngene, dulur Bareng Skeber. Tekaku rene aku orang kepengin grejegan lan kepengin seron iki ora. Tak rembug cara bedamen kowe manggon ning kene manggono. Nek aku yen kowe kangen namu nglangi adus lan liyane monggo. Nah iki mbok diwenehi bedahan sithik. Saya iki ketigane kaya ngene ketiga dawa. Tanduran kabeh kae mbutuhake lining banyu. Iki piye pom tak bedah sithik kanggo ngileni supaya bisa tekan jambean kali ampus sapanunggalane kepiye. Sedulur Adipati Jayakesuma, kangel aku wis suwe banget anggonku nambah iki. Nanging mangertenono sumber iki menawa wis kebak banyune mesti nyreweh dhewe mili. Dene wong-wong sing rumangsa karugen, uga wong-wong kuwi rumangsa tak rugekake, bakal tak ganti rugi sak cukupe. Ya, kuwi ya bener ning benermu dhewe. Dadi iki satemene upamane aku njaluk ilaning banyu ora kok wenehi, kanthi dasar senengamu nglangi lan liyane. Bener. Sedulur Bareng Skeber, kepriye sedulur? Sing sekawit aku ngandhakake kepengin bedamen munggo ingkang slira. Nek saiki nganggo jawabanmu sing tansah ora nyenengake jroning batinku. Perkara ora ilining banyu aku sing ora nrimakake, ngertenono yen wong Jawa mono saben rembug perkara banyu mesti dadi gendro. Angger tembung banyu mbuh banyu apa wae yen wong Jawa iki dadi gendro. Ngerti? Kejaba kuwi kowe diluputake mung ing pranataning pati. Senajan wis entuk palilah dalem ingkang sinuwun Kanjeng Penemban Senopati, ning pati mono wewengkonku. Yen nyata-nyata Kang Slira ditandur karo Kakang Penemban Senopati ngaloga ana ing pucuking Gunung Pati Ayam. Endi sesuai dluwang ana tandha tangane Kakang Penemban Senopati. Aku kepengin weruh. Sedulur Adipati Jayakesuma, kuwi mung kanggo dadakan anggonmu bakal nyutik-nyutik kelawan aku. Nanging kurang wicaksana apa sedulur Adipati Jayakesuma nek bab perkara banyu sak sumber Pati Ayam apa ora ana sumber liyane. Dadi cetha pangandikanmu kaya ngono arep ngukur-ukur kekuatanku. Monggo. Upama aku karani nyutik anggonmu dedulung ning Gunung Pati Ayam kuwi fardu mungke wong pati. Kejaba kowe wong manca manggon ora nganggo palilah, saya iki mateni sumbering wong kali ampun jambean sapanunggalane. Saka kuwi entuk ora entuk tak bedah, gelem ora gelem kowe kudu lunga saka ing tlatah Gunung Pati. Ora entuk. Ayo minggir. Ora entuk. Ayo. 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 Ngaco apa kowe Bareng Skeber? Sedulur Adipati Jayakesuma. Sumandaka. Menawa kowe salah sawijining adipati, gelut tanding cara Sinopaten. Aja ngasro. Karemu ayo golek papan sing rumpel apa papan sing jebar. Ngendi papan? Ayo papan sing rumpel. Ayo. Keplokno wae aja kok bantu aku ya. Keplokno. Ayo kene iki. Ayo. Siapa? Ayo. Ora apa-apa. Ayo. Milio saka mburi kok sing arep, Milio sing kepenak. Tendang. Malam. Ayo, yen nyata pari lho, nganut dadam kepala sik. Ayo. Atas. Carake kowe. Sedulur Jayakesuma, aku munggah menyangkir itu tuti ayo.
Ayo. Kontal sawetara entenono harus kene. Munggah kene munggah. Ayo. Ayo, kowe munggah yang kene. Iki leno nek padha gelut gelundung menyang jurang ae mesti mati. Tak kira sapinter-pinter ing bab munggah gunung luwih pinter aku nek timbang kowe ya. Upama aku iso metu kene, entenono. Tunggu begun pagunungan iki. So, ayo kene. Ayo. Ayo saiki. Ayo. Lho. Ayo. Aja digludungi watu, aja digludungi, bodak mati. Ben mati ben itu ke tanganku, aja temen watu. Ayo. Oke, baik. Ojo kok rewangi aku, ojo kok rewangi. Ayo, kepiye dulu bareng seber ya. Dulur Jaya Kesuma. Laren, masuk. Upama watu sing semene gedene mau tak glundungake karo kowe. Aku yakin yen kowe mati. Nanging kurang guna aku. Roko kowe ya wong prawira. Mati ya mati yen saka tanganku. Iki wis medun saka Gunung Pati Ayam, nanging panase banget. Iki srengenge menyang tengah-tengah bebener. Karepmu ngaso sawetara ngaso. Aku tak ngaso menyang sak ngisoring grol kae. Yang watu sing wis kulino tak tumpuk tak nggone lungguh. Wah, ya iki nedeng-nedeng srengenge kebeneran. Nek aku ngono ora kenal tembung ngaso kuwi. Ning ning kowe njaluk, ya tak wene palinan aja ninggati saka kene ya. Aku bangsawan aku. Ayo penjaringan. Kene golek nggon sing yo Adipati. Lah iki ono gua sing ambane jaringan. Piye? Iki kebeneran. Nanging bawakku rusuh jare. Nek karepku ra ngene iki mung pancine dhuwur ana gua semene ambane, aku arep salatan ning kono. Nek awakku rusuh jare iki. Loh, kok ambune kok ngene iki to penjaringan? Jandane kata lawanipun. Oh, iki panggonan lawa jan ngono. Iya, lha menika. Sami miber. Ya sih. Nek ngono ya malamu. Bisa mahanani lelara. Iki penjaringan seperti ngono ya. Aku lagi sida mlebu jroning gua iki. Kersa panjenengan. Wis pantes besok kanggo bebeling anak putu. Iki dijenengake Gua Lawa ya. Makaten niku liyane gua iki wae. Monggo ae kono kae lho. Monggo. Nah, menika Kanjeng Adipati kono. Lah. Kados dalem niku jebar sanget. Gumuk semene gedene. Piye? Iki kowe tak kira wis ngerti iki gumuk apa jenenge iki. Wah, kirang mangertos Kanjeng Adipati. Ning ketingalipun kados dalem kemawon jebaripun. Upama iki ning pinggir negara ngono, diasani apa-apa ngono kaya dening pedalaman. Iya. Gumuk ngisore gua iki ya resik banget. Karepku ngene, aku arep salatan ning kene. Mung welingku, rene kene iki katem kanggo ning atiku kena tanggung ngasuh jroning aku ngenteni bareng skeber. Lah niki kene iki besok dadi petilasan gua pedalaman. Oh, mekaten niki. Oh, pasisanipun. Penjaringan Dawuh dalem Kanjeng Adipati. Ing bab iki yen aku ora nekani, aku samar yen Baron Skeber ngoncati saka ing palagan. Kagawa saka wedine matur marang Kakang Peneban Senopati ing Alaga, nanging bali ana ing asal. Kula saka kuwi ayo bebarengan diunggahe ning sak dhuwuring gunung. Monggo kula dherekaken Kanjeng. Monggo. Weh, malah isih padha omban kae banjur. Lah edan nek aku ya mon majare kuwi. Kados ngaten menika Kanjeng. Woi, Sulur Skeber. Minggiro, enak-enak. Jare kowe. Kene minggir. Satu. Minggir. Ora tong nglangi semono ambane kok. Ketoke kok etel wae to. Nggih kuyat sanget nggih Kanjeng. Nyata. Wes kene mentah. Minggir ya. Karo sandang penganggone yen nglangi barang kok ya dhewe karo sing ndonga mau ya penjaringan. Nggih. Kene minggir. Lah, iki ngene sedulur Baron Skeber. Ayo cara bedamen wae. Ora perlu tok dibacotake. Cara bedamen. Kowe lunga, paran dene banyu iki oleh tak bedah, ya katremo ning kene. Sedulur Jaya Kesuma. Kepri, ndak sawang panjenengan ya sekti.
Monggo lek mung ngarani. Semono uga upamane ora silak batinmu, aku ya kok arani Sekti. Nyata panjen wong Sekti kowe. Kok beriwatu, aku ya ora apa-apa. Ya. Sedulur Jayakusuma, Kepriye? cara perang ing satriya, aku nyuwun palilah kelawan panjenengan lawase 8 taun. Aku bakal wektu 8 taun apa ora kesuwen ki sedulur Banuskeber? Ora. 8 taun. Sing sapa 8 taun ora nekani ning Gunung Pati Ayam, tekse kalah. Iya. Ya. Nanging aja ngoncati ya kowe watake Satria Utama ya. Aku darahing bangsawan saka Spanyol. Ya. Wis, ya. Ya wis, kari donga dinunga ya. Penjaringan Dawuh dalem Kak. kondur nyang Pati eling-eling. Ditulis wiwit iki, besok 8 taun aku elingake ya penjaringan. Nggih. Ya. Kari selamat dulur Skeber. Iya.